Oh, wong loro iki. Kayak opo? Iki sirik kayak opo nek aku dolan mancing ngono ya. Oh, jam 4 lho. 4 kabeh gede ya. 20.000 watt. Medun piye? Oh, tak kira ki wengke nyepot ruji lho, Ri. Lah kowe arep ndine kok rene? Nyepoti ruji iki. Lah momo kok ngesor? Aku rujine kok kono. Oh, ngono. Ngene, Pak, ngene, Pak. Munyer ana kok. Ngene, Pak. Ngene, Pak. Ngene, Pak. Bisa mlaku lho karmu. Iya. Yo, alah. Kowe ya mudeng to, Ri? Ini teori anyar, Pak. Ya ngono, ya. Wis jan iki wis, trit. Karep muri, Ri.